kita keletarakan banjir Bapak Nopi Sukijan wonten Lemabang Ngasem Lemabang Imbang Lamongan ya. Sugeng dalu mana Pak Nopi Sukijan saha warga Lemabang Ngasem Lemabang ya. Mat menonton live streaming. Oke, terima kasih untuk Mas Terjo Ayah Tesa yang ada di London Inggris ya. Ya, yang lagi menyaksikan langsung lewat live streaming. Hadir Mas, nitip salam kanggo dulur Blumbang. Pak Rangga, Cak Ji, Cak Ran, spesial kanggo Mbak In, Mbak Sri langganan iwak zaman biyen Mas, saking Mas Tejo. Nah, nggih. Saking Pak Rangga, Cak Ji, Cak Ran. Nggih, Mas Tejo kangge dulur-dulur Blumbang. Terima kasih.
soto BPLW soto baga rilawokan wah jukudan nanti jurestiana oga gua maharani sondak dhuwur yara ing Sunadrajat katon agung stadion Surajaya ati Aduh Mas lara Dik alon-alon ing tengahku dolamongan pendidikan ralali sanggar pamuji saya arom undang ing Bojonegoro Waduh tangi turu malah embuh madang tanpa lawu nanging aku nekat imbuh moto pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa bosa basirat kenal kata pekimu aku lali nanya tane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kaya neko ngetuwun kok aku gampang lali awakku telus kabeh kok aku jegur kali efek kadang kluthuk sirahku mantuk tak kira tayu panjebul pitik padha kluruk limas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelih aku sangut lele penyet gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk gedang mioli gedang septi tok gedang lutuk tok gedang lutuk gedang letrop gedang rostiana gedang waduh tangi turu malah embuh kadang tanpa lawu nanging aku nekat imbuh moto pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa bosa basikan kenal kata pekimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga ora paham kaya neko tuwa ning kok aku gampang lali awakku teles kabeh yang efek gedang kluthuk sirah umat mantuk-mantuk tak kira tayu panjebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket aku rawani ngelih sangu tempe penyet gedang lutuk tok gedang lutuk sampai watuk gedang gluduk lho dadi watuk